troh wong lanang. Ya. Tetapi kari piye carane ngempet hardaning hawa nafsu. Berarti ki mang sinden-sinden cantik-cantik ki mang sampean mang gak ana sing tertarik hatinya ngoten. Yo tertarik, tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Leleh ngapusi. Biasane dalangi bojone akeh lho, Pak. Nggih to, Pak Bu nggih. Saiki pacarmu wis akeh lho, Pak. Astagfirullahaladzim. Pus ya. Ya nembang. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang. Minangkani diwalik slindro, ben ganti suasana. Podang kuning. Aduh, aku dudu ratune lho, Pak. Lah kae wis gubuk asmara ratune. Kan ratune gubuk asmara terus mampir goleki podang kuning. Iya. Anu, bawanya sinom aja ya, Pak. Oh gitu, oke. Ben tidak sama ngono lho, Pak. Benar. Ben gak padha. Wah, yo. Dibawa dhisik Mbak Bir. Apa Mas? Aja. Lah kok enek mak sonting ndaan ngono aku ya pikir apa. Ya. Ini namanya sinom Grendel, Pak. grandel. Grendel rokok. Terus Hagawe ruciting gale terus upama mundut rohmi wingi pas nderekne Astabrata ana ing Laladandi ke pentas terakhir nika Jatisrani, Pak. Jatisari. Aku salah terus. Jatisari kae dimatke kanca-kanca kok redok suntrut guayane ke jare nedeng anu sakit. Nggih, nembe mboten sehat, Pak. Sakniki pun sehat toh tapi Ya belum, tapi kalau di atas panggung itu harus disehat-sehatke, Pak. profesional. Ya luar biasa. Terus Tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu. iki jenenge cengkok. Cengkoke tak olah apa meneh sampean to, Pak. Malutit. Maksudnya iki ngolah ning dhuwur panggung Iya, arep ben piye betul. panggunge urip. Iya. Wis ndak wani aku. Yo terus. Nyapa kok gak wani, Pak? Ada yang cemburu to, Pak? Boten, Oh. maksudnya itu kita itu ya harus terus. Tak kira nek aja yang dijaga. Enggak, ya semua itu ya. Terus Lu mampah tanpa
Telaske, Mbak Bir. Temah gunjing anggen jenging pagulingan. Mula wingi sakit wingi bar gara-gara anu to sampean mandhap riyen. Iya. Iki kok aja lho. Mboten. Tetep nganti tancep kayon. Heeh. Iya. Dilanggamne riyen. Heeh, ben suasanane ngendhek meneh. Ayo. Mangga buka celek Mbak Bir. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuran kanggo isin tak sayang. Obahna Mbak Bir.
hadir kita. Ayo wis ngaturake pamundutan podang kuning. Wo ngono. Pagelaran iki uga disiarkan langsung no lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wo, iki dadi sing